Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senen Kliwon 24 Maret 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer emeritasi pandhita. Para adiyuswa, pandhita saged dados emeritus betahaken wekdal lan peladosan ingkang mempeng tur tanggal jawab. Kedah saged nindakaken ayahan dumugi wekdalipun kebak tanggal jawab lan purun lelados ing kaudenan menapa kemawon. Gelar emeritus punika kaurmatan awit sampun ngayahi peladosan dumugi wekdalipun. Kathah cariyos bab gesangipun pandhita emeritus, nanging kita kedah pitados bilih berkahipun Gusti tamtu badhe ngreksa brayatipun. Gusti saged ngreksa kawulanipun. Bab punika kelampahan ing tata gesangipun Rasul Paulus ingkang mempeng makarya kanggih Gusti. Ing satengahing kangelanipun lan kekiranganipun piyambakipun ngrumaosi berkahipun Gusti matumpa-tumpa. Tanpa kendhat Gusti ngreksa gesangipun Rasul Paulus lumantar para warganing pasamuan ingkang paring pambiyantu dhateng Rasul Paulus. Para warganing pasamuan punika ingkang dados talanging berkah kanggih Paulus. Bab punika ketingal ing paseksinipun Rasul Paulus ing Filipi 1 ayat 19. Gusti Allahku bakal nyekapi kabeh kabutuhanmu laras karo kasugianing kamulyane ana ing Sang Kristus Yesus. Para adiyuswa, cetha sanget menawi Gusti tansah paring berkah lumantar sinten lan menapa kemawon ingkang baken kita kedah nindakaken ayahan kanthi mempeng lan tanggal jawab. Pitadosa menawi Gusti tanpa kendhat ngreksa lan berkahi kangge sinten kemawon ingkang ngladosi Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepemut bilih berkah paduka saged lumantar menapa lan sinten kemawon. Lan kawula pitados paduka boten negakaken para kawulanipun paduka kekirangan ing tata pagesanganipun. Kawula pasrahaken kawulanipun para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah. Lumantar pitulunganipun paduka menika kathah sanget berkah panganthi paduka ingkang dipun raosaken dening para adiyuswa lan anak putu kawula ing pundiya papan. Mirunggan kawula pasrahaken emeritasi Pendeta Saryoto lan pembiyaan Pantan Kalinegoro GKJ Magelang dados GKJ Pamong Utama ingkang badhe dipun wontenaken ing dinten punika. Paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi matemah saged lumampah kanthi sae mituhu kersa paduka. Kawula pasrahaken Diaken Sabar Widodo ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit ing RSU Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang makarya, paduka ngginakaken griya sakit lan menapa kemawon amrih Diaken Sabar Widodo punika inggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat.
Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi, lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringenanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdowo. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.